to, Gong. Piye? Iki kan wis awake dhewe wis cethuk nang kene, Tur. Ya jenenge awake dhewe iki wis rada suwe ora cethuk. Iya, ora dadi soal ya, Tur. Iya ora dadi soal. Awakmu iki pirang-pirang dina kok ora ketok ki nyang endi? Wah, las aku wis jan repot tenan wis tak iki tenan. Iki kakean penggayan wis padha mlumpuk ngene iki. Aku saiki sibuk, Tur. Wah. Kesibukanmu ning apa to, Gong? Wes, tenan saiki. Dunia online, Tur. Oh, dunia online. Apa kuwi? Aku saiki bakulan, Tur. Bakulan online lho. Oh, bakulan online. Bakulan online. Sembarang-barang tak dol. Sendok aku yo dodol. Wakul dodol. Sembarang-barang sing nang media sosial tak dol, Tur. Wah. Kemajuan saiki lah tenanan. Saiki tenan. Jadi umpama awakmu kepengin apa ki barang-barang antik, aku yo dodol ning kono. Deloken Mas Bagong channel. Nah, ning kono ya cethuk mengko Tur sitok golek apa. Oh, ngono ya, Gong. Ah, iya diomongi kok. Bae wis jan mending banget lah, diomongi mending banget lho, Tur. Jadi ngene awakmu duwe aplikasi terus sing delok ki follower iki akeh. Kuwi iso dodol awakmu. Oh, ngono kok. Heeh. Dodole cukup nang omah, mengko ana sing ngemasi dhewe, ana sing anu dhewe ngono lho to saiki iki modele ngono. Oh, sampean iki berarti untuk perusahaanmu dhewe. Udu, aku iki combre, Tur. Aku iki jare makelare. Oleh bagian persenane, umpamane payu ya oleh persenan, ora payu ya ngaplo prongos. Ya sing penting sabar, Gong. Ayo kuwi, sing penting sabar, Tur. Ya ning mambut gawe iki payu ora payu sing penting panggah guyu ya lho. Lah iya. Si mok dol apa to, Gong? Wis rono-rono domeng rono-rono tak dol wis tak dol ning lho. Ngene kok karo nyepak lho. Kleru, Tur. Ngene, si tak dol ku ya rono-rono, pokoke kebutuhan sehari-hari ana. Iki kebahagiaan ya nek panganan ya tak dol ya nek permen-permen ku ya tak dol. Oh. Wis pokoke rono-rono sing ning donya iki ana. Wes tak dol kan. Wis pokoke badhe oleh persenan langsung iso mencairkan. Wah. Lah serang konten, wae bangga konten aku. Lah iki termasuk konten to awake dhewe ngene iki. Iki kan wayang to ora. Iya. Oh, iki wayang ya, Kong. Heeh. Lek gawe piye, Kong? Ya carane gawe ya penak ya. Dolan omahku kok tak warai to. Wo. Kok kemelinti men ora kemelinti ngene iki ya tukar pengalaman, tukar kaweruh. Dengan ilmu ki hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, dengan agama hidup menjadi terarah. Kuwi kan bener. Ngono ta? Omongane kae, omongane sapa? Omongane Charles Brongsong nang ning radio. Acek kali kan radio. Kalingan aku tuh jaman ning radio biyen ya ngono kuwi dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, dengan agama hidup menjadi terarah. Kuwi mesti ngono kuwi lek arep pamitan. Oh iya wis. Gang, piye Lur? Alhamdulillah iki awake dhewe iki cara apane ya? Carane anu ki disediakne ning media sosial. Pokoke awake dhewe kudu pinter-pinter menggunakan media sosial. Heeh, aja dadi provokator. Aja dadi apa kuwi? Pemecah bangsa atau pemecah apa kuwi? Pemecah kerukunan, ya enggak? Iya. Aja sampai gawe ruwet. Ya aku iki jujur, Tur. Umpamane payu ya payu, ora ya payu ora jenenge bakulan. Payu ora payu sing penting mesem guyu. Badhe rugi penting masuk duluran. Badhe rugi sing penting pas duluran, Tur. Oh, ngono, Gong. Heeh. Ya wis. Sing penting di apa ki? Sing penting iki dianu, Gong. Ditlateni jenenge nyambut gawe. Heeh. Lah awakmu saiki di bidang apa, Tur? Kerjamu saiki apa?
Aku yo meh member karo awakmu kuwi. Wah, member. Kok member piye? Aku yo dadi calo, Gong. Calo cari lubang. Wah. Aku saiki iki anu, Gong. Blantik. Oh, belante ya padha karo aku lho. Aku kan blantik online. Aku yo online, Gong, tapi yo bakul motor. Motor-motor renyek, motor amoh, duit-duit kobong, duit-duit pangan renget, duit-duit dipangan rayap. Wah, kowe ra men duit sampe dipangan rayap iki lho. Ya mbok menawa enek sing anu lho, Gong, sing duwe ya tak tuku. Awakmu duwe piye duit dipangan rayap? Hah? Awakmu duwe duit pangan rayap. Walah, yo duwe iki takmet ngono lho, Tur. Kok sampe dipangan rayap. Wah. Kuwi kaya iklan ning sing anu kae. Wong sing biasane liwat ning ngarep omahku. Duit-duit kobong, duit-duit pangan rayap, duit-duit pangan rayap, duit-duit suwek kuwi to, Tur. Heeh, aku yo bakul kuwi barang. Wah, kuwi yo menghasilkan lho kuwi. Heeh, Gong. Oh, duit suwek ngene lek nuku 50.000. Duit 100. Heeh. Lah timbangane ra payu, tak tuku 100.000. Tak tuku 50.000, mengko tak ijolne yo balik 100. Wah, ngono ya, kowe ndek lubang ngono barang to. Ya, jenenge rezeki, Kong. Jenenge nyambut gawe iki yo rena-rena. Wah iya. Disyukuri, ditladani. Badhe akeh, badhe titik mangga disyukuri, bersyukur kepada Yang Maha Kuasa. Iya, wis. Wis ae rada genah ngono ya. Kowe rada genah. Ha ya genah teplok sing hari iki aku iki rada genah. Lah ya kok iki gareng bareng kok ndak rene iki, Mang. Apa ora mau undang? Gareng kok ora rene apa ora mau undang? Walah lha dilungkas lek teko cah kuwi. Engko dilungkas ngono ya mara rene. Ya biasane ya gedhe ya bakulan kok, Tur. Bakulan apa? Bakulan barang-barang antik. Barang-barang lawas keris, terus pokoke jimat-jimat kul buntut. Terus ngono-ngono kuwi pokoke. Dimar setrongkeng, sing lawas-lawas ngono kuwi. Terus wis pokoke barang-barang antik, meja antik, dokar, gerobak, lesung, barang ngono-ngono kuwi. Oh. Wah. Kuwi ya menguntungkan lho, Gong. Pokoke pinter-pinter lek tuku lek kowe jarene gareng. Tukane 50.000 dole 500. Poh. Badine koyo ngono. Domongi karo iki dina iki karo dadi sales untu, Tur. Oh, untu palsu. Untu palsu, barang palsu didol. Oh. Ya gareng kuwi. Heeh, barang palsu didol, ya gareng kuwi. Ya kuwi untu palsu. Oh, ngono ya. Heeh, dadi garenge dodol untu palsu. Lah kuwi lek ora palsu ya moh sing apa ki sing pasang moh umpama diganti untune wedhus tapi asli ngono ya moh. Jalane ya untu sing palsu. Heeh. Ya ora apa-apa, Kong, yang penting saiki iki menghasilkan. Heeh, sing penting menghasilkan dan bisa untuk menyambung hidup. Iya. Kong, Piye? Sajae kaya arep udan lho, Kong. Lah iya. Arep mulai apa piye? aku ki mang mepe karak. Sajae engko lek kudanan, walah. Karak mau bebek wong ge apa to, Tur? Tangki pakan bebek, Gong, timbangane mubadir di PP. Lek di PP ngono kuwi pakan bebek kan apa ki istilah iki ora jemek ngono lho, Gong. Oh, ngono ya. Kuwi apik kuwi. Pancene ya karak ya larang kok tersagi. Lah iya sekilo iso 7.000 barang. Lah iya. Lah ya duwe karang gorene lho tak kipakan dhewe, Gong. Walah, ngono ya. Ah iya. Aku ki ya ternak bebek barang. Wah, bebek. Iya. Wah, ya meneng kowe. Nek ya kuwi lho to, lek ternak bebek ki biasane anu tangga teparo sing padha apa ki protes amarga ambune teleke kuwi lho sing ora apa ki ora enak ambune ki lek teleke bebek kuwi mentret apa kok mentret kayak ya ngono kae. Ya iya. Jemek ngono lho, Tur. Wah iya. Tapi tangga-tanggaku wis tak omong ya, Gong. Mesti tak resiki.
Dadi bebek pira terus anu pira ngono ki mesti tak resiki. Dadi ini yo terjamin ora sampe mambu. Teleke langsung tak guak. Oh, ngono itu ra iya. Padahal ning kene ra iso nandur, ndak iso ngingu soalnya wis rengket omah kene iki. Siji karo nggonmu kan ya cek awak kan cek jarang-jarang tur. Lah iya, cek jarang-jarang. Lah iya. Aku yo ngingu bebek, yo ngingu sapi barang. Wah, sapi bareng ngingu. Ngingu gong. Lah kowe ndak mengganggu lingkungan umpamane ambune terus tletonge bareng. Ya ora lho, wong kuwi rada ado omah tangga-tangga rada ado, dadi yo ora patek mengkhawatirkan. Wah, ngono ya. Kene rengket ngingu sapi mau rengket ya ambune tletonge ya ora enak. Umpama lek tak guak ning sanggonku ya diomongne kuwi tletong apa wong. Lah aku anu sampe sakmono kuwi aku melajari. Gue ya enek sing protes ya ora enak, ya lho. Iya, Gong, kuwi penting. Jenenge sampah kok kuwi ya. Iya. Gong, Piye, Dur? Iki wis udan iki dadi aku arep pamitan dhisik. Wis, monggo. Wis. Matur suwun rawuhe. Terima kasih ya Kang Petro. wah iki dengarane nyeluk aku Kang. Ya ngene iki. Ya, wong jeneng kowe ya kakang aku ya tak celuk Kang ngono ya, Tru. Ah iya. Lah kok truk neh, Kang Petro. sajake kok ora pantes. Lah iya kok ora pantes ya, Tru. Ah iya. Ngene, Gong. Kowe nggo duwe mantel ora? Balik manut ora duwe, aku payung duwe, Tur. Payung duwe. Oh, payung duwe. Payung duwe. Lek mantel ora duwe. Oh ya wis. Anu Gong, nyilih. Payungmu, ya wis. Payung enek. Wis gawanen. Lah mung mulene sawaya-waya wong kene ya payunge akeh enek telu. Oh, Wis lek ora anu ora sempat ya delok nggonmu ae lho nggih persiapan, Tur. wah. Dengarane awakmu kok apian. Ya wis Gong ya. Aku tak mulai sik. Engko lek gareng ngene salam karo gareng, heeh. Ya biasane ki ane rene karo nggawa lintingan ngono, karo nglinting ning kene karo kon gekne kopi pisan. Kadang yo nggawa kopi kok omah nggawa gula ngono kuwi, Tur. Wah, lah aku mangko ora mok suguhi belas to, Gong. Iki mangko belas ra mok suguhi suguhan. Lah ya kok lali lah aku. Wah, lah kok lali lah aku, Tur. Lali apa ora enek? Ora enek Tur entek. Emang kopine entek, gulane entek. Pas iki manggase yo entek. Wah, kok enak men kentek-entekan. Ora Tur enek iki mang jane enek. Lah awakmu bakal ngejak jagongan ae. Lah bojomu nyanti? Bojoku metu iki mang tas anu karo kancane mbok enek acara apa ngono dingge acara anu ku lho. Ibu-ibu PKK. Oh. Ya wis eno tak nyuwun pamit. Selak udan niku malah udanan pilek aku. Wah, kemelet men kok ya pilek barang. Wong jenenge wong lek wis tuwak ya ngene iki lho, Gong. Ya pilek ya keju-keju. Wah, keju-keju lho, awakmu ya keju-keju ya, Tur. Aku ya lek iso keju-keju. Anu, Tur, aku iki tas ngene. Pokoke wong iso dina ngombe banyu iki paling ndak ya 2 liter. 2 liter, Gong. 2 liter. Ngombe banyu 2 liter kok awakmu sing keju-keju kok ilang. Jadi awi di pikiran mungkin karena keju awak dhewe kurang banyu utawa cara montore kurang sepempet, kurang uli. Jadi sedina ki usahakan 2 liter. Isuk awan sore. Isuk awan sore ngombe 2 liter. Ben ora keju-keju ngono kuwi. Mbok ngono kok. Wah. Iki perlu diterapne iki. Ayo trapno tenan. Wis to trapno, mengko lek wis anu iso roh kasihate piye. Oh, ngono. Di iso awan terus sore, aja bengi. Bengi ora oleh. Di isu awan sore kuwi ngombe sediakan ya kuwi 2 liter. Oh, 2 liter. 2 liter. 2 liter air. 2 liter air madeng aja sing entah.
Sing mateng. Oh, sing mateng ya. Ya wis tak catet ya, cateten Dur. Wis ya Gong nek aku tak nyuwun pamit. Ya, hati-hati ning dalan ya, Tur. Iya. Salam karo bocah-bocah, anak-anakmu, bojomu. Iya, wis matur suwun Gong. Makasih ya Kang Peter. Petro. Petro. Wis jaluk pamit Gong. Oke, hati-hati ning dalan. Begegek saduli tomel-mel dule. Lolo gareng Petruk Bagong. Ayo padha mlumpuk rene. Kanca-kancamu celuken. Bolo-bolone diceluk mlumpuk rene dule. Aku wis teko mo. Aku yo sampun temriki lho mo. Aku ya wis teko kene lho, Mo. Anggite aku wis gak manglo ning kene. Iya. Nala gareng Petruk Bagong wis padha ning kene. Hei, ayo. Di sekecane anggenmu. Lungguh anggonmu. Ning kene dule. Aku wis semangat lho mo. Ayo, sing penting semangat. Sing penting kabeh padha wis teko ning kene. Apa sing diomongake? Iki masalahe ngene lho, Mo. Piye, Gong? Iki ya karo omong-omongan, karo guyon. Biyen wong ya awake dhewe iki sebagai punakawan. Ya, punakawan. Ya, Kawan ki papat. iya. Iki wong papat omong-omongan. Iya. Gawe wayang animasi kaya ngene iki apa angel? Ya angel ya ora. Sing angel kuwi tlatene. Sing ora angel Semangate. Iya. Dule. Cerita-cerita jaman biyen. Jajale Bagong duwe pengalaman apa jaman biyen? Tenan. Aku mbiyen ki jaman nom-noman nalikane ndelok orkes mo. Ya. Aku ki seneng karo dangdutan mbiyen ki. Lah saiki ya panggah seneng lagu-lagune. Rajane ya panggah Pak Haji Rhoma Irama. Oh iya. Kowe patut matur suwun lho, Gong, kalau Bang Haji Rhoma Irama. Mergo lagu-lagune sing wis tok nyanyekne barang nek nalika awakmu ngemse kae. Aku ya matur suwun lho mau ngono ki. Ya terima kasih Pak Haji Rhoma Irama dengan lagu-lagunya. Kita bisa bekerja. Iya. Karo penyanyi-penyanyi liyane, pencipta liyane kowe kudu matur suwun. Kayata lagu-lagu campursari, lagu-lagu tayub. Kuwi ya kudu matur suwun karo sing menciptakan. Aja lali kuwi. Oh iya. Ning kawasan Tulungagung kene iki ya akeh pencipta-pencipta lagu. Kayata Pak Sun Gondrong. Iya. Kayata Mas Jidul Sumarji kuwi dengan lagunya banyak sekali mo. Ayo lagu-lagu Jawa dule ayo. Kaya lagune Joko Mlarat kuwi Kang Jidul sing nyiptakan. Ayo. Awal dhewe karek nyanyekne iki penak. Ayo. Kudu matur suwun karo para pengarang pencipta lagu. Kuwi perlu ya mo, ayo perlu. Soalnya dengan penciptaannya, karyane awake dhewe iso nyambut gawe. Ya kaya wayang ngene barang iki lho mo, Ayo.
Sapa sing nyiptakake wayang kaya ngene iki? Lek Bagong modele ngono kuwi, yen Gareng modele kaya ngono kuwi, Petruk kaya ngono kuwi, Semar kaya aku ngene iki. Lah mbiyen iki ya wis diciptakake kaya ngene iki. Ayo matur suwun karo leluhur-leluhur sing wis tau menciptakan wayang kaya ngene iki ya iya. Tenan wong biyen iki ternyata ya pinter ya iya. Alhamdulillah dengan adanya teknologi sing kaya ngene iki awake dhewe iso makarya dilebokake ning channel. Heeh. Iso dadi rezekine. Heeh. Tenan mo wis alhamdulillah banget. Iya. Dule nolo Gareng Petruk Bagong. Awake dhewe kudu patut bersyukur. Patut bersyukur. Mergo apa to? Mergane dengan adanya teknologi sing saiki iki arane AI iso mujudake gambar sing kaya mangkene iki. Lah iya. Lah mbiyen ki tenan gaya animasi ya angel tenan mo. Iya. Dari gerakan satu gerakan wae 35 gambar. Iya. Kaya ngono kuwi jaman mbiyen. Heeh. Aku mbiyen delok orkasi tenan mo ya seneng ya melu sul melu joget. Ning ora ngomben-omben. Ora, aku ora aku ngedoi blok-blokan sing ngono kuwi mo. Iya. Ngono ya iso tertib to, Gong. Iso tertib. Tertib tenan mbiyen ki. Joget ya sul karo kancane demen ngono kuwi. Iya. Kowe ya ngono to, Reng. Wah, aku ijo lho, Mo. Aku seneng banget. Mergo pertunjukan ki dinikmati karena dengan seni hidup akan menjadi indah. Dengan ilmu hidup menjadi terarah. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, Mo. Wah, ngono lho, Mo. Dengan agama hidup menjadi terarah. Ayo. Aja sampai kleru. Kuwi Reng. Wong kleru ya ora apa-apa, aku lali kok. Ngene lho, Mo. Wong ya awake dhewe iki ning kene iki ya sebagai apa ya istilahé umpama wayang iki gara-gara ya omong-omongan ngene iki. Ya toh, Mo? Iya bener, Truk. Kandhamu bener. Jenenge wong papat ning sing ngomong wong siji. Beda karakter ki ya angel. Ya iya. Angel tenan lho mau ngene iki. Senajan to ya suarane kadang ya ora padha, kadang antarane Semar karo Gareng karo Petruk iso padha ngono kuwi. Lah iya mangkane kuwi dole awake dhewe selalu belajar. Ilmune tinggi. Wis onen-onen ana unen-unene Gareng main dengan ilmu hidup menjadi mudah. Ah iya. Dole apa Mas? Kuwi disambi. Panganane dipangan. Apa-apa sing disuguhake marang sliramu dipangan dhisik. Heeh. Senajan to iki mek gur mangan apa mangan angin ya mah ora kaya ngono. Etok-etoke dole. Lah iya. Sing penting panggah semangat. Semangat luar biasa, semangat luar biasa. Ngonten, ngonten. Ngonten ning HP ngene iki ya kalau mangsa ana sing delok, kalau mangsa ya ora ana sing delok. Ya terima kasih sing wis padha ndelok ya mau iya. Gareng, apa apa penggayamu wis padha mari? Aku ya niki wis mari kabeh mau. Dadi buritan kae sing sukete jembrung-jembrung ya wis tak bubuti. Akar-akare ya wis tak paculi. Lemahe tak walik. Dengan tujuan ben ora tukul neh utawa tukule terlambat. Nglambatake tukule kuwi lho, Mo.
Iya. Ken ora jembrung, ken ora ketel. Iya. Iki mau awake dhewe ning kene iki tujuane apa? Lah tujuane apa mok lumpukne? Jarane anak-anakmu arep mok lumpukne arep tok wek ya apa? Ngene dole. Iki mang aku oleh welingan toko Ndara Janaka. Wah, iki ponokawan oleh gaji iki. Ponokawan oleh bayaran ketok iki. Aja kusik aja kesusu omong ngono. Iya oleh. Ning ora akeh, Dule. Lah iki aku sing seneng nang kene iki, tenan. Sing seneng nang kene iki, pas waktu ngene iki mo. Ae, Dule. Iki bayarane ora sepira ning disyukuri. Didik akeh disyukuri, Dule. Sebagai punakawan awake dhewe yo oleh gaji teko ndarane awake dhewe kan yo ngabdi to, Dule. Iya. Sing penting wis clear to mo. Wis, Dule. Bagong bayarane pira? Petruk pira? Gareng pira, Semar pira? Piye mo? Rata ta? Iya rata iki didum rata, Dule. Iki ana duit 4 juta. Wah, lah iki mending iki iya. Didum didum rata. Aku bagian pira kira-kira sing sebagai pemimpin punakawan. Ngene lho mo jeneng didum rata iki ya rata. Aja sampe ora rata. Iya, aku 1 juta. Gareng 1 juta, Petruk 1 juta, Bagong kowe njaluk pira? Lah aku lak iso ya 4 juta. Lah iso 4 juta lho tek tok pek kabeh lho. Ya umume ya 1 juta mau padha. Ayo didum rata, Dule. Kenek kanggo cambung urip. Ya wis, ngono ae welinge teko Ndara Janaka. Ayo. Reng, aja lali. 1 juta wene aku. Loh, piye to, Kang? Awakmu ndek silihan aku 1 juta. Wah, iya, Ding. Wah, lah iki aku malih ndak bayaran iki. Lah piye? Janjimu kae lho. Ya wis. Ma, aku ora usah nampa weno Bagong. Iya Dule ya. Ya, Bagong. Bagiamu 2 juta. Kang. Apa, Truk? Kowe aja lali lho ya. Kowe ndisihan aku. Wah iya, Deng. Pira aku mbiyen ketur? Lah pira 2.000, 2 juta no sampean. Wah, lah iki ndak sida aku. Wah iya. Ndak sida mah iki tak wene Petruk. 2.000, 2 juta. Iya. Petruk kowe aja lali. Kowe cek duwe tanggungan karo aku. 3 juta, Dole. Wah iya. Truk dijaluk Rama, Truk. Wah. Wis piye ngene iki? Nyonekno mah 3 juta iki wene bae. Balik neng aku. Aku sebagai pemimpin, Dole. Wah, ijan kujur tenan lek ngene iki critane, ndak oleh apa-apa kabeh. Nyelehno omah aku. Padha cilek kabeh. Nyoh, tak wehi Bagong nyileh 1000. Petruk tak wehi 1000. Gareng 1000. Nyoh, gawanen aku tak 1000 ae. Lah, kok balik duite. Wes ngono. Ayo Dole. Ayo kendang karo sowan ning kene Ndara Janaka. Selak telat iki mengko. Anggo monggo. Monggo mau kula dherekaken. Wilujeng ya enten kanca-kanca padha nyapa ya niki.
Kenalaken nami kula Begawan Jaya Jenggirat. Nggih wonten ing saat menika niki padha teka kabeh. Tamu-tamu kula monggo-monggo pinarak dulur. Napa keluhan panjenengan napa badhe napa kemawon. Wonten ing saat menika kula tenggo wonten mriki nggih. Nah niki sampun enten pasien ingkang sampun dugi wonten mriki. Iki apa parep curhat apa piye? Ketoke kok iki piyayi sing teka ning kene iki. Monggo sinten iki nggih kadose jenengan niku piyayi saking pundi? Napa saking negara mriki mawon napa saking luar negeri? Sampeyan niku saking pundi monggo? Enggal matur panjenengan. Monggo kula aturi matur keluhane napa? Menapa menika panjenengan duwe keluh kesah napa curhat badhe curhat napa pripun? Niki namine sinten monggo? Nami kula Dursasana. Nggih kula krungu kabar saking surat kabar. Jenengan naminipun tiasa Begawan Jaya Jenggirat niku napa saestu napa pripun? Nggih nami kula Begawan Jaya Jenggirat. Kula nggih termasuk ahli filsafat. Ahli napa? Ahli filsafat. Umpami pil kabeh, mboten enten. Umpaminipun kita niku napa? Basa aneh-aneh sampean. Sampean badhe napa mriki? Badhe ngruwet napa badhe njaluk napa? Napa njaluk gembolan napa pripun? Sampean Raden napa pripun pangkatipun sampean? Kula Raden Dursasana. Wah, nggih. Ngeten iki. Kula dugi mriki menika badhe niku nyuwun obat. Obat napa? Niku obat kersanipun kula niki rasa sehat perkasa ngoten. Napa enten napa saged sampean dudohi obate napa umpami ramuane napa. Ngoten. Oh niku gampang Mas. Sampean umur pinten saniki? Kula umuripun pun enten 60. Oh umur 60 pancen umur 60 menika biasanipun menika keadaan menika menurun drastis. Ning ngeten gampang niku obate gampang. Ramuanipun gampang. Pun to mengke kula tak ngomong. Saman mireng nggih. Nggih. Kula mireng nggih. Lah iki. Tenan iki seneng aku lek ngene iki. Ngeten. Sampeyan ketika mau menghubungi sampeyan ngombe sing akeh banyu putih. 2 liter. 2 liter sebelum berbuat. 2 liter niku kathah lho. Lah kathah sampeyan gelem napa mboten? Nggih. Terus pripun? Nggih niku mawon banyu putih, banyu mateng. Banyu mineral nggih saged. Nika napa menika jenenge 2 botol nika botol sing 1 literan nika. Nah sebelumnya berbuat sampean ngombe niku. Kanthi yakin
Sampeyan mesti rada rasa. Biasane mek gur 30% menika saged 70%. Oh, nggih ta? Sajaiki kok tenan ora? Kok sampe ngapusi sampean. Mboten, sampean jajal, nggih. Sampean jajal, dijajal dhisik. Nggih ta? Sampun kesupen nggih ngombe madu lanceng. Napa? Madu lanceng. Kodok golek madu lanceng barang. Nggih. Oh, nek kula tak nyuwun pamit. Niki bayar mboten usah bayar. Pun niku gratis. Pemberitahuan cukup seperti itu saged dipun laksanaken. Saged nggih. Niku mau 3 jam sebelumnya sampean kudu ngombe niku. Wah, 3 jam. Nggih. Nggih, setengah jam ngombe. Setengah jam ngombe. Biasane niku mengke wonten bancaripun. Pipise sampean mengke mesti bancar. Ngoten lho, tak omong ngono. Sampean iki ketoke kurang banyu. Kurang banyu sampean nggih. Wong kuwi sedina ngombe kudu 2 liter. 2 liter. Iya, 2 liter. Aja mek gur sak seruput. Nah niku mboten sae, nggih ta? Nggih. Pun kula paham. Nggih, matur sembah nuwun. Kula badhe nyuwun pamit. Monggo hati-hati nggih. Kula niki gadah kanca nika. Bar kula niki mengke wonten kadang kula namipun Durmagati menawa. Nggih, mengke sama dangu napa menika keluhanipun. Nggih, mengke kan mlebet bar sampean ta. Nggih. Kula nyuwun pamit. Nggih, monggo ndherekaken sugeng tindak hati-hati. Kula teng jaba mawon iki kalih ngenteni dulur-dulur niki kula. Nggih, monggo dinteni teng Jawi kalih Udut ngoten menika nggih, monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Begawan sinten kula nanipun Jaya Jenggirat. Nggih, matur sembah nuwun. Begawan Jaya Jenggirat. Nggih. Nah, kok eneng-eneng ya. Terus sasana kok wis loyo. Ora cocok karo awake. Tapi ora maidu amarga ya wis umur sakmono swidak. Aku wis umur sakmene cek tahes. Aku cek tahes kula niki. Sae setu. Lho, monggo mriki. Monggo pinarak. Wah. Niki kancane Dursasana kala mau. Nggih. Kula niki namipun Durmagati. Oh. Durmagati. Nggih, nami kula Durmagati. Dur menika gerah, gati menika sejatinipun. Sejatinipun kula niki gerah. Ning kula niki boten nate gerah, namung jenenge tok. Oh, ngoten nggih. Sampeyan wonten keluhan napa? Badhe curhat napa pripun? Napa enten sesuatu yang akan disampaikan? Monggo. Kula aturi sampeyan ngendikan Mas Durmagati. Nggih. Kula niki ngeten. Pijet-pijet dinten iki. Sampeyan niku napa pilek? Boten kula niki suaranipun ngeten iki. Suara kula niki ngeten iki, swara kula niki swara khas menika. Swara khas kula niki ngeten iki. Durmagati ngeten iki suaranipun gitu. Nggih. Enten napa Mas Durmagati? Ngeten. Kula niki kan duwe usaha sani. Usahipun napa? Kula niki damel usaha duwe usaha niku peternakan. Akhir-akhir niki menika naminipun wedhus kula, kambing kula, terus sapi kula kok sering kena penyakit niku. Pripun niku? Ngeten.
Pancen kathah niki sing nyuwun napa menika nyuwun solusi kalih kula. Niki kula sarane kandhange sampean niku mungkin niku kemungkinan menika kurang resik. Gitu, lek guwak tletong sampun sak nggon-nggon. Nggih kula niki guwanipun tekatu. Guwakipun biasanipun dikali. Lek sampeyan guwake wonten kali. Cobi saniki ngeten sampeyan bayang nih. Lek guwak teng kali tletong umpamane. Terus enek wong liwat. Terus sampeyan disemantani. Kuwi wong apa tletong? Lho ngoten niku sampeyan lara atine mboten? Nggih kula niki gampang lara ati lek dilok-lok niku. Lah nggih. Jari saat menika sampeyan aja guwak tletong ning kali utawa ning andile kali. Niku sangat merugikan, sangat meresahkan. Lah guwanipun budi kula niki. Kula niki bingung ngeten, sampeyan mbok yo gawe joglangan dhewe. Gawe joglangan dhewe lah. Niku jogangan niku mangke nggih saged damel anu niku napa? Gas alami teko tletong. Ngoten lho. Ngoten nggih. Dadi mungkin niku kurang resik. Mergone kurang resik. Nggih, dadi gampang kena penyakit sing jenenge hewan niku. Ngoten. Kula sarane ngoten niku mau. Ngoten nggih. Nggih. Sama ndelok dadi tutorial. Carane gawe gas teko tletong pripun. Ngoten. Jadi HP niku tinggi napa menika dipergunakan sebaik-baiknya. Ngoten. Ngoten nggih. Iya. Karo kerep dijamoni. Lho pakanane pripun? Pakanane apik napa mboten didelok, diteliti. Kok gampang kena penyakit? Lho ngoten. Mungkin nggih niku kurang resik. Kurang resik kandhange. Terus ventilasine umpamane tok delene ning jero omah, ning pelantaran terus enek pagere. Lah pagere kuwi kemepeten dadine sempit. Hawane kurang baik kuwi ya iso. Sing jenenge penyakit gampang apa ke terjangkit ning kewan niku wau, ngoten lho. Ngoten nggih. Nggih. Niki tasih anu kok. Tasih napa menika cek ketok gejala ngoten lho. Lah nggih, sampean resiki kendhange sampean. Sampean tansah sing apik. Nggih. Dijamoni nggih jamu hewan niku enten to. Jamu hewan sing bubukan niku jajal sampean ombeni kuwi. Lho, ngoten. Kuwi kok patut dembatuun. Lah nggih.